tidak ada sesuatu yang sulit ya. Sing paling sampean rasakno soro iku lapo. Oke teman-teman, kali ini kita dengan Mbaknya lagi berbincang-bincang pengalaman dari Sing tahun 98 sawara. nyampe tahun Sing 2023. Apa Mbak sing soro? Menceritakan kesoroane kerjane apa. Woro iki ya kuwi 2000. Ketika aku 98 mlebu rene iki enggak sesoro ketika 2010 aku masuk ke sini. Oh. Padahal lek dipikir 98 iki basaku mek gor ngerti kucing tau Joysam ngono kuwi lek dipikir. Tapi gaji kan under. Iya sih, gaji under. Dadine mereka Jadi kan menuntutnya gaji juga enggak. tuntutan juga kecil. Lek sing setelah rehat 7 tahun balik rene 2010 kuwi nek si usahawan kuwi bener-bener super duper. Aku ngopeni bocah loro. Sing siji umur 1,5 tahun, sing siji umur 4 wulan ketika aku pertama datang. Baru 4 bulan. Bapak ibu terus wis nang omah dhewe to kuwi, tapi setiap pagi bobone moro, mbae moro njukuk anake kuwi digawa ning omahe dhek, aku pun ikut ke rumah dia. Weh, kuwi ditambahi ben bulan ditambahi gajiku 100 zaman semono. Karena aku kan ngewangi resik-resik ning omahe bobone. Setiap melek moto cangkeme mengo. Barang kowe iki ilang. Kowe to sing nyolong ngene. Sampai klambi lah, sampai lading lah. Sing paling kudu guyu dan aneh iki ungkal ya jarene tak colong. Oh iya. Iku 98 ya? Ora 10. Oh, sing 98 malah aman ya. Malah Sing aman, 10 iku. Mbah tuwek. Urung tuwek nemen. Umur? Tapi OKB, orang kaya baru. Oh, cek ta. Dadine iki piye ya? Ngono lho. Terus terakhir aku wis ngono kuwi berjalan hampir 2 tahun. Ketika 3 bulan waktu itu oleh 3 bulan aku bukannya arep pasrah, tapi aku pengen ngomong karo juraganku dhewe ngono lho. Sing memperlakukan aku seperti itu kan baik. Terus aku ngomong mbek sing mulai kerja pas mbokku urung mulai. Tak celok tak lukon lungguh. Pak lungguh aku pengen ngomong. Bapak langsung ngene. Cece, maaf yo, kowe aja mundur yo, kowe aja ngebri kontrak yo. Loh, sik ta lah, aku ki arep urung ngomong kok kowe wis ngono. Aku njaluk sepura, aku ngerti marang aku ki jahat ngene ngono. Aku ngerti ngono sing sam. Terus mari ngono, aku ki sebenarnya pengen curhat tok kok, Pak. Pengen ngomong mbek kowe, apa memang boboe ngono kuwi, apa memang aku sing salah, aku ngono. Gak memang dhek ngono kuwi ket mbiyen. Aku dalam setahun niki wis ganti cece 4 atau 5 ngono jarene. Oh. Ganti-ganti cincin mang dadine. Terakhir kowe aku njaluk banget tulung kowe finishno sampai 2 tahun. Iya, Pak. Pokoke ngene cece. Mlebu kene aja mandek nang kene, metu kene ngono mbak lek marahi. Jarene mlebu kuping kiwa aja mandek nang ati. Metu ning kuping tengah. Gorong mlebu kene wis metu meneh. Bapak lek marahi ngono. Oke, aku bertahan. Waktu itu sampai finish kurang 7 bulan apa 5 bulan ngono. Aku mulai ngeterne kursusan les anake. Kursi cilik ngono kae disempar ning ruang tamu ngono. Lungguh kono ne. Di sidang bobo karo anake wedok. Oh, sampean. Aku lungguh ning ngisor ngono. Enak apa aku ngono? Aku kelangan duit. Oh. Oke, duitmu piro sing ilang aku ngono. Keto Cina aku. Ya pokoknya duitku ilang. Oji, keto jin aku ngono. Li chim chi ngucam to leong nin hai to la. O me kin to ya tho chi long ho chi hai thoi min to o me kin to. Kamera yo la yo CCTV, yo sam ko CCTV. 你唔使話俾我聽，你唔見咗啲嘢，你知道我偷唔偷嘢？Setahun terus mana? Ya pokoknya kowe sing nyolong. Oke, aku sing nyolong buktine apa? Apa saiki ngene CCTV lek kowe sing nyekel kan bapak aku ngono. Tek kok bapak wae telepon bapak aku, telepon sisang aku muni. Apa bener-bener aku enek rekamane aku nyolong duit. Pinter ya saiki pocok. Selama ini aku meneng, aku males debat aku muni ngono. Aku kurang mangan aku tuku dhewe.
我自己買嘢食，你又話你係咪你唔夠嘢食？係我唔夠，我自己買，你又唔開心，你又唔中意，咁你想點啫？咁而家你真係你話俾我聽，我偷你啲嘢，你咪報警咯，唔使咁多嘢講。你又知道我個身份證，你又知道我個 passport，你知道我係人哋屋企喺邊度，你知㗎啦，有地址啊嘛。你可以還我，如果真係我偷你啲嘢，aku nggak piye Mbak. Lah aku nggak bener-bener nyolong. Oh iya, terus akhirnya terus mari ngono. Akhirnya Sina, tang sing sang fandesin. Oke, aku ngono. Terus aku ning dapur masak. Masak aku mlebu kamar mandi dhisik, aku wudu tak sholawati singsangku tak culuk kaki among nini omong wis ngerti ora aku wis pokoke jurusanku karo Gusti Allah Mbak aku. Tak sholawati lek patrae aku bener ya aku kudu finish foto kontrak ning kene. Lek patrae aku salah ya dudono ning ndi salahku aku. Karena aku bener-bener gak pernah njukuk barang apapun gitu loh. Terus akhirnya singsang mulai ya tak buka nih lawang halo singsang kan ya kita terus apa lah ngono sampai aku finish mau yekong singsang malah ngene aku finish kan sing nggak gelem juga pembantune bobone kan malah singsang ngene Cece anu iki aku duwe dongsi gede le anu aku kan ngerti cara kerjamu ngopeni bocah pinter to ngopeni bocah ning kene loro kau tim sae kemne oko dongsi le amam koti jus sae pipi ya terus le han hai ko pincowa myo o chikewan o van ejen chikewan aku wis mau aku mau berhubungan dengan keluarga mereka karena engko samarku ngene Mbak lek majikan digolekne mereka engko enek mblesete aku sithik ngono mereka ikut campur ning nggih majikanku kan repot dhewe aku malahan kan yo aku juga babu juga bukan babu yang sempurna toh mungkin yo salah-salah kan yo enek to mesti apa nih ketika kita masuk ke dalam sebuah rumah baru suasana baru kan mesti adaptasi lagi gitu jadi ini aku golek dhewe aku golek dhewe aku mendingan aku angger golek majikan alhamdulillah Mbak Yul 1 hari golek mesti langsung jadi langsung oke 6 tahun nggih cungan kuwi ya aku yo golek dhewe ning ejen alhamdulillah 6 tahun long service oleh cair. Berarti iku ya sing paling parah cuman iku ya. Parah kuwi Mas aku. Sing liyane ngene ya. Enggak enak. Adaptasi biasalah sebulan 2 bulan. Kena apa? Padahal wong-wong iki kan suwambet imcim lah, lambene ngene lah. Kalau saya lah. Lah orang imcim apa sing 2 tahun ning isi usahawan kuwi. Tenan Mas, iki mripate melek iki lho jam 7 isuk iki lho wis jarene klambine ilang sembarang ilang. Enggak maksud saya kan resep yang sampean rasakan kok iki kok kayak ngene piye iso nguling jadi aku kena opo gitu loh padahal opo cerewet lah ngene lah sampean iso bertahan iki kok iso ngono ki piye aku selalu balekne mengingat masa pahitku sebelum aku datang ke sini. Wah, ya iki. Neng PT sorone aku kaya apa? Neng kampung aku dihinane kaya apa? Oh, itu. Neng keluarga aku enggak diinggepe kaya apa? Nang bojo, nang maratuwa. Cambukan tak tekne iki mindset terus. Aja diceluk jenengku nek ora iso ndublak kowe duit. Pokoke tak nggih cambuk terus sakit-sakit iki, Mbak. Menarik. Iki sik loro. Aku ngene, lek ketika disakiti mereka, aku ngitunge enggak 2 tahun sih sak kontrake. 24 wulan. Tak mindset itu takku ketika 2 tahun kaya sawi ngono. Lek tak hitung 24 wulan ngono kaya wis kelong sak wulan, ben bayaran kelong sak wulan, garek semene wulan. Mindsetku tak terus tak ajar kuwi Mbak Yul. Lek ra ngono remuk ya. Cah-cah sing saiki. Remuk ya. Iya. Oh berarti kekuatannya itu karena jangkrik aku biyene tetet ora diwongno diles-les. Ra dianggep saiki nek ora nyeluk jenengku jeloken dudunan Hongkong ojo
luar biasa. Aku duwe prinsip aku Iya. lek rong ngluwi sugih dhek aku rong mulih. Wah. Duwe pedoman kuwi, Mbak. Ngeluwi sugih sapa? Dulurmu dhewe. Oh, berarti gesekan ya, gesekan dengan keluarga ya. Ada. Apa beda royokan warisan apa-apa? No, aku lek masalah kuwi malah. Lah apa? Kakekne aku malah. Oh, lah apa sing gare dhek ngiri nang sampean? Jarene Wong aku sampean ki gak anak. wong jenenge Ya. sampean gak duwe. Jarene Kok aku ki diri? anak manjane bapak. Oh, alah. Jadi Jarene. teristimewa. Pemahaman mereka. Oh, jadi merasa diistimewakan. Lah nek nih Merasa. sering resik-resik ngekeki sangu kan yo istimewa toh? Iya nggak? Sejene ngono saiki sampean bayangane ketika seseorang kon bayang aku mau wis men- cerita apa, ae. menang terus kerja menang lebih baik nggak banyak bicara tapi banyak kerja kalau Oh. sing kakak ngomong otomatis wong tuwa Ya. kan ya oh anakku iki kok beda ya Oh, ngono iya. kayaknya lek ngekei dhewe ya padha ae sih sebenarnya rumah saku malah aku gawe omah ya gawe dhewe lemah tuku-tuku dhewe dhek sik diwangi bapak gitu loh tapi ketika bapak ninggal Oh, berarti sampean diireni karo keluargane gara-gara ya misalnya ya kan bapake kok luwih ganti karo sampean ngono ya. Wah, lah nek aku bapakku sayang nang adikku ya aku seneng aku ra adik nyetori kok gemblo. Kok dipikir kalau aku. ngono Iya. gitu. Enggak maksudnya kan kayak gitu gitu ya. Iya, dadi ini Itu yang seperti kecemburuan. ada Oh. seperti sebenarnya aku nggak merasa itu cuman ketika Kok gak enak rasane ngono lho nek lagi sama kumpul. paham nggak ketika seseorang tuh selalu nggak pernah puas Yo. orang lain tuh mesti salah terus ngono Heeh, ya tapi nek aku salah langsung tak pisui ngono ae. nah, sementara aku Iya, iya. dalam keluarga 3 saudara aku sing paling males debat ngono lek dianunu mek nangis ngalih ngono tok jadi ini aku kadang ya heran aku bertahan ning kene sampai suwi yo padahal ning omahe wedian gembengan ngono Yo gara-gara iku mang. iya gara-gara Jadi iku sih ingin keluar dari zona di mana orang itu bisa ngelihat aku iki gak saelek sing mbok pikir lho, ndeng. aku iso Celuk kok, celuk. aku Kan ngono to? tenan Lho peh tenan. saiki alhamdulillah anakku wis Weh. dhewe sarjana anakku ya wis sarjana Yes. anake dhewe malah buka usaha yo alhamdulillah utang duit aku nggih modal Ponakan berarti. ponakan tapi lah ya Dibayar. dibayar Disaur. apik ponakan Oh, nek ponakane apik. Nek wong tuane Sampai sayang kok cilikane mereka. ora enggak maksud aku malah ponakane iku bude apa bule nek nyeluk bule. boleh Oh, bule ngene-ngene ngomong. Oh ya wis direwangi. Dhek kuwi nyekel anakku lanangku anake Ponakan. ponakanku dhek wis nyekel Kok iso malah? lek sing nyekel anakku dhewe repot Mas Miko kono utang ke anakku enggak isonan ki cah wedok pisan to Tapi begitu ponakane nyekel aman. waman wong dhek iki metu dhek 100 sing njaluk anakku mau nggih apa ngono dhisik meneleng dhisik kok sik tak ngechat mamahmu tenan apa ora ditelusuri dhisik kok kegunaane Apa pas cilikane sampean Aku nyangoni. Melu Hah? ngopeni. aku melu ngopeni Oh, ya mesti enek. Aku mikir kuncine apa dhisik? Oh, berarti Melu ngopeni. ngopeni tapi sampe nang kene. Ket dhek lahir pun aku melu ngopeni ngumbahne popok anune sembarange aku ning Indo pas dhek lahir kuwi dadine sampai gede pun dan dia punya trauma tersendiri karo Wong tuane. Oh iya ada something iya ada something happen dadine yo karo buleke oke. karo aku apik sing nyekel duitku dhek saya Cowok cewek. cowok usaha dhewe pisan yo alhamdulillah buka kaos polos ngono kuwi Belum. Terus sablon. Wah. Duwe mesine ora? Aku duwe mesine. Kono mesine. sik nuno tuwa Kon tuku Nyablon. mesinku detik. piro Yo piro lah kan second soalnya. Apa aku melok ngewangi apa ya apa? los-losan deh beh lek arep lebaran Mbak Yul duit Orderan. 85 juta iso malep Masa berarti mlaku.
Wawancara padahal dipanen sik oleh pirang wulan ngono Mbak Yul. Oh berarti masih melok wong nek gurung. Tapi nek dheknya kalau mesin dhewe iso. Enggak ngerti aku lek masalah kuwi. Ya kok kasih nomor. Iya. Hitung dhewe. Gua tak kirim mesinku. Hitung dhewe ae. Sik oleh pirang wulan usaha ngono dipanen Mbak, dimalingi jan entek resik dagangan ning jero toko entek resik garek hanger. Kok iso lho? Padahal modal belasan juta lho kuwi. Kok iso maling ngono kok sampean ngeri ngono. Terus mari ngono bar kuwi dituruni akhire kontrakane toko niku. Mesine ngene, kok tak kirim nang sampean. Ben ponakane ngerti. Sama mesin sablon. Kirimne. Mesin sablon. Engko ben diperbesar ya. Nah, iki anyare pas ngene. Aku tuku anyar. Oh, iki dhewe nyablon sik nunut ning nggih wong ngono kuwi lho bayar. Berarti desain. Desain atau kadang sing tuku nggawa desain dhewe Kayak ngono. nyablon. Ya aku tak kirim sampean ya WA aku kan. Ya aku cukup. Aku mau lo ya WA sampean. Mosok. Mas aku wingi wis janjian saiki aku ning exit. Oh, nah HP sijine. Oh, Yang- nomornya sing ngendi Iya. iki aku ngono aku bingung aku. Ya iki kan mesine wingi sing ngene iki. Oh, Gue enak makanya kita cek ya. Iki. Jadi kayak gitu. Wah, keren ya berarti. Umur piro berarti ponane? Serabi dia anak siji kelahiran piro ya? 30-an lah paling. 39 dikon lah. Ya Bojone kuwi kerja? Sing tak omongne bojone aku ning komen koyo esi aku. Iya. Aku komen cerita ning komen koyo S1 maune wis kerja ning kek Bank Syariah ngono. Oh, iya, iya. Mbak. Metu. Bu, DE Heeh. sing lanang iku. Sing wedok. Oh, sing wedok. Metu terus mari ngono buka usaha dhewe dodol-dodol ngono kuwi panganan ngono kuwi sire karo karepe ngopeni anake ngono wong anake waktu iku rada kres karo mboke neh dadi niki anake malah diopeni dhewe ngono ora ditepene mbae terus mari dhek metu kerja lah usaha uang saku teko bange kuwi mang pas dhek metu kuwi mang tinggi usaha entek terus arep rene tak seneni to lha kowe iki lho sarjana duwe pengalaman ning bank arep ning Hongkong lapo aku ngono anakmu lho sik cilik aku ngono mbok diopeni anake golek kerjaan sing ning apa ning Indo enek nglamar kaya anu ngono kuwi kaya ning bank-bank sing wis tau ku wong duwe pengalaman jarene riba aduh aku mau ngerti nggak we bahas riba neng Hongkong ini loh bosku lek bayar aku duit teko lek judi aku ini paham nggak sih aku ngono Terus piye deh? yo ngene lah yo mbok saiki proses ning PT ndi lho wis ra ngurus awe mumet dhewe aku malahan sing lanang tak seneni berarti penggak wis ra kene lho Mbak wis mbok lah le aku ben dijajal aku Hongkong. mbok Hongkong Taiwan. di Singapura wong pinter bahasa Inggris kok. Jare ini ning Singapura maune muni ning Hongkong ngono tapi lek ning Singapura luwih cepet koyoke ning Singapura. Lu cepet Singapura. Apa nek dhewe wis iso bahasa Inggris? Singapura lu cepet. Ya bene lek golek pengalaman aku. Si ben dijajal. Ben dijajal. Nek karepku ngono ya eman-eman Mas, gaji lek 3 juta wong ning anu apa bange sing pertama kuwi gajine wis 3,5 juta. Iku metu gara-gara riba. Apa metu? Asline ya gara-gara kepyo karo maratuan. Oh, aslinya. Terus akhirnya ya anake dijukuk. Ra dititipne maratuane terus dhek enggak kerja. Ya berarti aja sampean wis gawane anjene ngono to. Wong gak cuman karo sampean karo sapa lah makane kan yo wis gawan bayeke kan anjene. Iya. Jadi itu tadi ya. Jadi sebenarnya yang paling kuat itu berarti tekanan di keluarga sendiri satu. Dan itu dijadikan cambuk, aja malah. Loh lah ya maksud saya yang membuat sampean jauh lebih kuat itu karena dari keluarga sendiri yang menyepelekan satu, yang kedua oleh bojo maratuane ndak jelas pisan. Iya.
Lho sing bojo pertama nek sing bojo kedua kan wis terus sing bojo pertama opo? Ya kuwi tak tinggal rene. Oh, terus bleset. Heeh, bleset rabi neh kuwi. Aku Oh. mulai ya kari ngurusi suratku dhewe, Mas. Oke. Jadi itu ya pengalaman. Jadi gak segampang apa yang dipikirin ya sebenarnya di Hong Ya Kong. saiki ning nggih apa jenenge? Saiki lek emeng sithik-sithik diomeli, sithik-sithik diomeli lho wong bayar kok menang milih no. Wong kene. Apa neh wong kene. Lah aku adaptasi sing ning nggih duwe prestasi 6 tahun sing ning nggih cuan. Adaptasi sing ning nggih sekmu niki aku ya perlu 3 bulan lho, Mas. Masakan ki wis gak padha. Aku bingung. Wong ki ngopo ya masakan kok dicacat terus selama 3 bulan nih. Akhirnya aku tak lunggoni. Aku anggere nek masalah majikan wis tak lunggoni, Mas. Aku pengen ngomong ambek kowe sakjane aku. Terus beda. Wis ya. Bosan maneh ya. Sakjane masakanku sing gak enak apa sih, Mbok? Aku ngono. Nah, terus Kurang legi. Mereka selerane legi. Oh. Nek sing majikan sing 6 tahun ning cungan kuwi selerane gurih, kayak resik-resik ngono maksudnya ki enggak apa-apa dijauh ngono lho, Mas. oh. Kin Hongti kan lek sing Oh, kuwi. jadi Oh, oh. kukus. Heeh. Heeh. Terus marang ngono Joy Sam ki yo mek diluk. Lo banyu panas, Oh. gak kakean campuran. Nek sing iki ki natural. njaluk dijauh, njaluk dikai. Oh, enek rasa bumbu. Ngono lho. Oh, iki pelajaran anyar iki. Iya. Terus akhirnya ketemu ketemu kuncine kuwi oke, aku ngono wis tak los, tak anu wis bumboni ya kuwi. nyo Heeh. baru. Tak bumboni tak jauh akhirnya cocok karo anune dhewe. Setelah cocok tak geser. Kowe pengen jajal masakan Indo enggak? Terus ngono. Oleh ngono sesekali ngono. Sesekali delone golek wis kadung aku ngono. Ah, Mas. terus. Terus ngono masakne ngaune soto kuwi tapi santene tak enjari wong kene kan Ya, gak seneng santen kan. Siap. Santene tak enjari. Cik, Oke, cocok. cik, awal-awal, Heeh. Terus ayam kuwi tak bumbu bawang karo tumbar. Tak goreng. Oh ya. Cocok deh. Oh gelem goreng ya. Goreng gelem anak-anake kan anak lanang-lanang gede-gede dadine senengane kan sing renyah-renyah sing anu ngono kuwi kan. Terus cocok, semenu rendang, gado-gado terus tak geser terus saiki. Yo kuwi kiranti doyan saiki. Kiranti doyan. Tapi bener ya. Jadi ketika nggak ketemu, dia nggak komplain tapi Mending sampai diajak lungguh deh, dijak ngomong. Kan kita iso ngomong, Oh, saiso-isone iya. kita ngomong kan kita iso ngomong. ya wis sampean sesuk tak lunggone wong-wong sing gak iso ngomong kon ngajari ngomong sampean. Boleh. Takut dan takut alasannya. Nyekat gitu ya. Lah Nggak, majikan iki- kula ngene, iki- lah majikan kula iki ngene. nek wis Lah gak iso wis iki gak. pro iki wis, An. Pas dipatah. Nek ngejawab wong iki wis pro Lah iki. sampean ngerti enggak aku sing nggih cuma 6 tahun kuwi Mbak awale. Aku sewulan ning kono didamprat darine aku kon kelon karo bojone lho gara-gara aku dikai wifi karo bapak. Karo sisa dikai wifi. Lah aku mulai libur wifi nih enggak nyaut. Pak, nyapa? Wifi ini kok enggak nyaut. Lah sing wedok ngerti. Lah tak ira lek sing wedok ya wis ngerti to lek dhek si bapak ki nggae wifi aku. Tibae si mbok kuwi enggak ngerti. Oh, dhek kok kae wifi barang dhek mau kon gawe to. Anu dhek mbok kae dhuwit barang. Lah nang wis turu karo dhek. Aku dijuting-juting, Mbak. Aku nyekel sapu lagi wong-wong mulai mangan dulure dhek. Lek aku ngger libur kan dulur-dulure padha mangan rono sing masak mama. Sapu tangge nyapu tak uncalik. Bludak. Tak labrak ning kamar, Mbak. Lek kok meh aku ngejul ya. Aku Iki pro iki Wian, iki pro iki. luar hati, Mbak. Kelasnya duduk abal-abal iki kelasnya pro. Aku dongo kok aku muni ngono. Terus muni ngono anu kok ngedumelan ning jero kamar. Terus bapakku kan barados ning mburiku. Kamare iki ditutup mbedek. Terus meneh kamare lawangi. Terus meneh bapakku ning mburiku ngene. Nek mikire mengira gak usah ditangkepin. Entah lah, aku yo muni ngono. Oh, dong bae kongat. Ki lho bocot le ya. Aku muni ngono. Terus bapakku buka lawangi anu apa jenenge didang-dangi Mbak karo sing wedok kon jero. Separo ngono mek goran bukai. Anu kowe metu dhek pengen ngomong-ngomong apik-apik lah. Kowe wedi bojomu tapek. Bojomu gantengnya kaya apa? Aku ngono. Aku ngomong ngono Mbak. Iso ngayani aku pira? Aku ngono. Kowe aja dupeh duwe duit ya. Aku muni iso ngejeng aku ngono.
Aku lho ning njaba sik iso golek majikan liya aku ngono. Tapi lek kelakuanmu koyo ngono kowe pembantu pira enggak bakal betah karo kowe aku. Kowe metu rene lek bojomu mbok kon turu karo aku. Rumah sama aku mau wedok apa takonane. Cut lah ya, aku bengok-bengok ngono, Mbak. Ora gelem metu. Terus bapakku ngene, "Sina, entek Kak, ngene sin cek aku ngono. Mboi kamyong ta iyana aku ngono. Kowe lam jingo hamil lo iyana aku ngono. Dong ki ngo dong le fan kau lo aku ngono. Sina aku ngono. Terus mari ngono, gak metu terus bapakku ngene, wis yo. Please maaf no dada yo ngono terus anake kan sik cilik 6 tahun ngono Mbak aku digeret-geret cece mulah-ulah Oh Dek sampean ngopeni anake siji apa loro siji lanang terus bari ngono wis terus sesuke ngono numuk ning aku minta maaf ya cece saiki lho mbok aku ngono lek nek masalah apa-apa kowe tuwek aku ngono lah ya kesap ninmu ya kesap nin aku ngono. Ya me dong kong lo le moi kamyong ga ngono. Iku le mchungi sing sampe ngoyong wifi. Oh jike hoi be chin mai cutpin ko ti wifi. Ya aku ki muni ngono. Kowe ngerti enggak? Aku ki bayar 100 saya enggak entek sesasi aku ngono tak nggih internetan aku ngono. Sing ngomong tuh ya Pak Man tuh kaula. Miko yo tak ngore cimci ya. Lẽ hoi yo mim si phok le ko sam go to le hoi dong ko nga le moi kamyong tai ngo wa mam wa hayang ngom am terus minta maaf kuwi terus neh kecengkok pisan neh aku awal-awal nih kayak kono kan yo gak ngerti lek dhek iki wayahe kan yo lek awal iki dikai ngerti Cece beniso aku gugahan yo jam semene. Aku yo wis nggawe weker, tapi kadang aku keturun neh aku gugahan wae iki ngono. Gak Mbak, dhek telat kerja sing diuwamu aku dijuting-juting. Mulai kerja tak lunggone. Oh ya sampe lho, tong lekong. Segun van bengi ngono iki. Coba aku selungguhane apa Cece aku salah apa ngono. Ngene, aku sik pirang sasi kan melok awakmu aku go ngerti kowe piye. Oh yo mai thong le hosuk. Yo mai thong hosuk. Aku ngote amam kin ma aku. Kami ko chi ma le ya yu ti myong cho. Wo me chi aku. Le hoi wa pe ngote.姐我每朝咧要幾點起身，要7點起身，因為咧我幾點要翻工。你幫我拍好門。叫我起身，你可以咁樣講，咁你自己知道翻工你又鬧我阿公，你係咁發脾氣，發咩脾氣啊？大個都大人啦，阿公你唔係小朋友阿公，你知唔知你咁樣對我，你個仔有夢似你，咁佢會學你咯喎。Ya Cece sorry ya aku semua panik cari ini. Soalnya aja ngono ya aku. Lek aku salah aku lungguhno. Aku ngono. Jangan omong apik-apik. Kan kabeh duwe pikiran to, kokoyan tuh ya Allah mah, ya Allah lam hama, aku lam cing joti kong ye. Mau kami yang bayan aku. Oh. Haji engkang. Fitness 6 tahun nang servis cair. Apik mbak bar kuwi. Aslinya kan ya harus memiliki keberanian. Enggak sih, makanya kita bahas. Jadi keproan itu, pro-nya itu yang pertama bahasa. Itu dulu kuncinya kan. Pro-nya itu memang bahasa. Ketika dia bisa ngomong apa yang dimaksudkan untuk bisa balesi omongannya majikan itu, nah itu tinggal lapis kedua adalah keberanian. Dan soalnya itu tergantung dari individu. Pinter pun dia pun ngomong ketika dia tidak ada keberanian dan tidak kalau ada sesuatu yang nggak benar harus tak benar no. Yeah. Kalau dia tidak punya kepikiran yang seperti itu ya selamanya akan terjadi ketidakbenaran. Yeah. Jadi memang pro-nya itu karena bahasa, yang kedua bener-bener dia aku nang ngene kerja, aku yo duwe pikiran, aku iso nek mbok jak omong, aku yo duwe utek ora koyo kewan. Iya. Wong kewan nek diajari ya iso. Nah, kadang-kadang
kalimat kayak gitu ketika itu muncul nang mulut arek-arek, majikan mikir langsung, "Hah? Kaget loh. Ceceku kok iso ngomong ini." Nah, itu. Nah, gara-gara itu ya enggak ada ya. Nanti kita bikin les-lesan yang untuk malih omongan. Les-lesan malih omongan. Tahun kuwi ketika aku dituduh akhirnya aku membantah omong aku uwake kan dia kaget juga. Oh, Lika, kemlek pok coy ya. Hulai itu tuh main son pok le ya. Nah, karena gini, karena ketakutan kehilangan pekerjaan, terus kehilangan rezeki kan sebenarnya ada rasa ketakutan di situ sehingga keberanian itu tidak muncul kan. Kadang-kadang anak-anak ngerasa. Tapi ini loh Mas, bantah itu kan enggak bantah sing aku paham. Lho ya, Dari ceritanya sampean aku sangat memahami. Makanya kan yang dimunculkan adalah kondisi dan keadaan ini tuh bagaimana caranya ben kue enak aku ya enak. Kan itu tuh. Le hoi coy kan yo hae le hoi samo. Kan itu tuh. Mendudukkan posisi di sana. Jadi nggak semerta-merta di mana kita itu kan sebenarnya bukan bantah tapi ngelempengno. Ayo ngobrol. Udur-uduran ngono lho asline. Sing mbok karepno iki sakjane piye? Aku kon kudu piye? Luar biasa, pro nih terlalu pro nek ngomong karo Mbak. Nah, iki kudu sing ditularkan. Iya. Ade buka les-lesan ya sesuk. Buka les-lesan kasus. Buka les-lesan sing kasus kue piye? Masalahmu mbek majikan piye? Nah, takok karo sampean. Yo ngene. Kue piye masalahmu lah. Bahasane tulisan. soalnya itu inisiatif dari pikiran dhewe lah asline, Mbak. Nek gak metu kok dhewe ya angel. Kok, Mas. Aku ki duwe momongan asline ning kene, tapi alhamdulillah wis mulai indo kabeh rabi. Doan alhamdulillah sukses kabeh ning kene. Tapi yo kuwi cangkemku kuwenyeh. Aku ki. Makanya aku gak duwe kanca, Mbak, saiki. Garae wong ki kancan mbek aku gak seneng, Mbak. Engko dhek duwe bojo ning Indo terus settingan karo wong lanang liya. Aku tak lone tok ngono aku. Piye ngene? Sing cah Blitar padha cah Blitare kuwi ya ngono, duwe bojone apik. Aku ngerti bojone ya weanan karo aku, pokoke ya kancan apik lah karo aku. Mulai tak lirak-lirik jenenge wong kanca bendino ben libur amor kan otomatis HP-ne kan ya sering rohanu ngono. Chattingan karo wong lanang liya inbokan ngono kuwi. Tak sentil langsung. Enggak usah gawe geni aku. Wengko lek wis kobong korap-korap getun buri. Konconan mi awale pertemanan aku. Koncoan kenapa enggak sing wedok? Kenapa harus laki-laki? Koncoku sekolah mbiyen lho mi mantanku, apalagi mantan. Wes to enggak usah gawe geni, enggak usah nyumet geni. Aku ngono. Wingko awal-awale mbuleng tok, suwi-suwi mobar. Nek wis mobar, wingko we kalang kabut aku. Bojomu, keluargamu, anakmu. Wong cerai iki ra penak aku ngono. Aku wis tahu. Aku wis tahu. Lah, aku justru karena pengalaman itu aku nggak pengen Mbak orang lain tuh ngalami kayak aku ngono loh. Lah iso dipertahankan wong bojomu baik-baik saja, duwe kerjaan apik, ngopeni apik anakmu ning omah kok mertuamu ya apik karo kowe, kenapa kowe apik blingsatan ning kene aku. Lah kowe kangen wong lanang mulih aku. Ngemori bojo, aja hahi karo wong lanang liya. Akhirnya manut. Enek sing manut, enek juga sing kabur. Atus kayak video dikirim nih cah pekerjane Malaysia. Kalau nih loh, aku ki nggak demen, aku ngertiku koncone sing dikirimi kuwi koncoku cah Lombok, cah lama. Terus mari ngono, aku diceritani, itu teman kamu ngirim video bugil pas mandi ke temanku, dilihat rame-rame lagi.